Wah, luar biasa ya. Esther. Oi. Monggo Pak Senin. Asik. Keluarga besar masyarakat. Tak keol-keol, tak kendil-kendil. Aku kelingan kuku kae biyen tak leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isakan monggo Bu Sri. Dek landak bablas ke podang kuning budhe putih yo podang kuning kantor dumateng keluarga besar saking masyarakat Pak Sugeng Mbak Esther Pak Senin Watun monggo Mas Kirno
Mas kepala. Yo. Ah. Ketua lo iki. Jadi semarai marai rape nak lu apa boleh buat ya? Nangke lo. Janjane kuwi ngendi? Lagaku sajak nyurikani. Hatiku sujana kanca kalwani toliyo.
suwun mugi paringono eling Ayo yo. eling marang keluarga tansah sumandhing Aduh tresno. ayem tentrem pangajak kurina wengi bola bali mbok aja larani ati Sembah nuwun. Landak ganteng dewe dek, landak bagus dewe, landak ganteng dewe, landak bagus dewe, landak mumet dewe dek, landak mumet dek. Ngetan bali ngulon dek, landak mumet dewe dek, ngajak bar. Monggo to diaturke ninggal katresnan. Ayo. Gawe izin ada lagi. Monggo keluarga besar sakit langgeng mulya. Langgeng mulya digoyang bersama dengan KWSJ Nada.
Tuti Dek Yati